Man urip nang omah mumet. Sopo kae? Menungso apa kewan kae? Wah, RT to kae. Kena nggo bolong ngoso sih. Takani sih. Pas sih. Golek kanca ngosos aku. Ngopo, Det? Ngopo rene? Mumet e golek bolong ngosos. Kancane ngosos deh. Iya, nek gur kanca ngosos. Lah opo? Kowe iki arep ngopo mrene? Nyemprot malah tok ganggu. Ono ki nyemprot apa to, Teh? Iki ngobat uler, pengen ngerti ngobat uler iki. Lha apa mriyang kok di obat? Ora go nang rumah sakit ae golek obat. Ayo Tante. Lah wong ora ndek BPJS kok. Lah wong ora ndek BPJS ki piye iki? Kok malah kon go nang rumah sakit. Saiki Det BPJS ora krungu kabar. BPJS kok kasing diblokir saiki. Blokir saiki. Blokir ki panganan apa to kuwi? Enak apa ora? Blokir ki kae lho sing kuweh, kae lho sing enak ampase kae lho dhuwure ampase terus kayak mesis, kae jenenge blokir. Uler ki Det golongan hama nek ora dibasmi bahaya. Oh, berarti aku lho yo duwe hama. Bahaya berarti hama aku lek ora di. Lah kira-kirane hama apa to, Det? Alah, hama nafsu ki lho.